Kayak ngopo ya kok buyang-buyu wae. Cilo nonton YouTube komedi. Itu apa? Wis guyu titik official. Sik bener ki mah. wisguyu.official untuk official. Walah, Oh man, dan lucu wi kontene. Sering nonton iku Cin. Apik lucu banget ya. banget mah aku ki duwe PR bahasa Inggris ki lho. Oh, wis digarap. Ki lho mah. Arti buat ki apa toh? Kowe iki buat no. Buat ki lampu lho. Kowe iki buat. Nah, terus artinya apa mah what ki? What? Lah ya apa? Lah ya apa mah artinya ki? Lah apa? Ayo kita kon iki artinya apa? Ya. Lah ya apa? Ayo artinya what ki apa? What? Ya jelas iki. Lah ya apa? Piye to mah ki artinya? Lah ya apa? Lah ya apa? Lah ya artinya ki apa mah? Lah ya apa? Lah ya iki artinya what? Lah apa? Lah ya apa mah? Ditakon. Piye to mah ki? Wis lah, sak liyane wae. Tapi aku butuh jawabannya saiki ya. Ki mah artinya tomorrow ki apa to? Besok. Sesok to. Aku butuh jawabannya saiki kan aku wis ngomong. Lah ya sesuk. Artinya apa mah? Saiki sesok wis dikumpul kok malah sesok. Sesuk. Aku dadak sesok ki ya ngopo? Saiki wae. Lah yo kiki sesuk. Artinya mah kok malah dadak sesok bareng ki ngopo to? Lah ya sesuk. Artine mah, ya ampun, artine sesok. Aku butuh jawabannya saiki uduk sesok. Sesuk. Dadak sesok barang ki ya ngopo? Saiki kan iso, dadak nunggu apa? Halah, rumah ki lho, radong meneh. Kiki terakhir. Arti why. Lah ngopo? Lah ngopo? Arti why. Lah ngopo? Hah, mama ki lho radong. Iki sesuk ame dikumpul karo ngono sik tak garap. Nah, mama ki radong lho. Wis mama ki kesuwen tak takon apa wae. Ora iso jawab.